benjang menawi betan napa-napa kula mriki malih ya wis ngono ngati-ati nggih wah lho mlakune dadak diegal-egalke jane bodi kula sae nggih penemban apik panjenengan remen ta ora seneng apa kula nuwun masuk nuwun sewu menemban sapa iki dipun tepangaken sabar kula saking nganu pundi niku Sido Arum. Oh. Jenengmu sapa? Kula pun Kartorejo. Oh, Kartorejo. Nggih. Wah, watukmu iki lho. Mila kula mriki menika janjanipun ajeng nyuwun tombo. Tombo. Watuk. Ayo. Nggih. Wis pirang sasi lewat to? Mun 3 tahun. Ora to tambake. Mun sowan Pak Dokter nggih mboten mantun. Ya pundi-pundi alternatif nggih pun kula puruki mboten mantun. Pijet pembuluh darah. Mboten mantun, pun kula ombeni obat kuat nggih mboten mantun. Lah wong watuk kok hubungane karo obat kuat. Kajeng nek pas perlu niku mboten watuk. Mergi nek kula nggih watuk niku terus kendho piyambak. Nang omah duwe kowe jeruk ora? Kadang kene tangga ya ora apa-apa. Njaluk nggih. Terus aku kuwi mung karo kecap ngangge sambel. Lho. Ora nggo sambel kaya mangan soto ora. Iki tombo e. Nggih. Kuwi sak sendoke dikecerke ning sendok jeruk pulut kae ning tok godhog sike, godhog sila. Tegese diobong jeruke. Oh, terus kae kecap nggo legi-legi terus diombe. Engko nek ra mari bali mrene. Oh, nggih. Aku duwe obat sing bunder-bunder cilik-cilik. Engko panganen. Nggih. Ah, mengke intril udu. Iki obat tenan saka Cina. Matur sembah nuwun tanpa pamit nyuwun pamit penemban. Ya sing ati-ati. Nino sekedhik asal leh kula duduk sumur rasa. Kuwi rezekimu. Aku nulungi kowe tanpa pamrih. Wis to, tak dongake mari rasa kaya apa-apa. Mboten niki tandha terima kasih kula ora usah. Ya tak tampa ning wenehno anak-anakmu. Anakmu pira? 16. Bojo? 4. Ya sak omah. Mboten wonten wong sing kaya kula iso manunggalake pawestri 3 wonten setunggal griya ora wong ampuh. Leleng raja maca. Sampun sing ati-ati. Alon. Mesakake. Kena apa? Dipun cepangaken. Kula pun sulupuk.
Solo Pop. Nggih. Kula niku istilahe kula gentone cebongan. Zaman nem-neman kula gleleng penyembahan. Ning saniki bareng tuwa kok sikil kula kaya lempah. Kula mboten iso mlaku sing biyen warung-warung kula jaluki dhuwit. Kula kan pasok kalih kula sakniki kula nek teng pasar cembongan dadi bandem. Muter kowe pluk. Arep gleleng ketak dasmu. Nganten niku penemban. Kowe tak critani. Nggih. Hukum kuwi neng pirang-pirang. Nggih. Hukum alam. Nggih. Hukum adat. Nggih. Hukum negara. Nggih. Sing terakhir hukum karma. Nggih. Kuwi kabeh telu hukum adat, hukum alam, hukum negara kuwi iso diwakilke. Ning sing jeneng hukum karma kuwi ora iso diwakilke. Kuwi hukuming tumindak. Ngoten. Ngono. Nek tumindakmu elek nalika nom-nomane saiki tuwa kowe lempoh, sikil ora iso diobahke, ora iso nggo mlaku, kuwi jane ora kok saka apa-apa ning kuwi saka dongane wong pirang-pirang sing tau tok gawe rekoso. Saiki aku tak takon karo kowe petungan. Wong dodol mongko le dodole kulakane wae 20.000, golekke bathi nggawa bali dhuwit 30.000 ki ming bathi 5.000. Mongko tok dodos duwite tok jaluk tok peksa, anake nang omah do nangis ora iso mangan, kowe ora gagas tekan semono. Duwite tok nggo seneng-seneng tok nggo omben-omben. Nggih, rumiyin kula tumbaske toya atos. Toya atos ki minuman keras. Minuman menika toya, keras menika atos. Toya atos. Dados Mbah Jenggot tenggen anggur menika asline ndase atos. Nyuwun ngapura karo sing gawe urip. Nggih. Nek kuwi duwe kaya aja tok nggo. Terus Sing tok jaluki warung-warung kuwi isih buka to. persih Balekke mboko sithik. Kalau disuwunke ngapura. Tok wenehi dhuwit tok balekke karo kowe. Kula diparingi ngapura nggih Pak Bu Lek Wo lan sapiturute. Kowe ndedhetuke aja tok nggo seneng dhewe. Balekke karo sing tau tok gawe rekoso. Kuwi seranane kowe nebus dosamu. Nek ora tok kaya ngono iki kuwi selawase nganti mati kowe ora iso mlaku ya ngono kuwi. Ternyuh ati kula. Kula mbiyen ya kaya nglelengi raja mak-jamak. Wis ora usah perlu digetuni, sing jeneng sego wis dadi jenang kuwi ora bakal pulih dadi sego meneh. Nggih, matur nuwun panembahan kula tak nyuwun pamit. Wiwit dinten menika kula ajeng manembah. Bagus. Napa sing kula entuk leh kula nyambut gawe mboten ngajeng kula nggo dhewe ning ajeng kula dum-dumke kalih sing tau tate kula gawe rekoso. Bagus. Mari kowe tenan. Nggih, nyuwun pamit. Niat ning ati, Nggih, sumpah karo sing gawe urip, nggih, apa sing tok ucapake nggih. bakal tok lakoni. Demi Allah, ajeng kula lakoni. Jajal ngadeg. Menunggan Piye? sikil kula saged kangge ngadeg. Syukur. Kuwi ora saka aku lho, lantaraning sing gawe urip. Matur sembah lho, Mbak. Iki kok nggih ngadeg ngono, Mbak? Ayo kuwi bejamu, kuwi bonus. Aten nuwun. Pun nanten pinten-pinten taun kula mboten srawung kalih bojo kula. Gune tampan ana. Kula nuwun penemban. Monggo. Kok kayane kaya iki kok kaya seniman. Nggih. Kula pengrawit. Oh.
Dapukane kula Wiraswara. Pamban. Punten setunggal dinten, setunggal sasi menika swara kula mboten medal. Monggo swara kula niku nggih kula nyambut gawe. Mesti enten sing ngirimi kula. Kula ditenung kalih kanca-kanca pengrawit kula. Apa ana sing tok curigai? Wonten, Bang. Sapa? Sing nyuling. Aja sok suudon karo kancane dhewe. Ning ketok banget, Bang. Ketok banget. Kali kula niku ketok lemeri. Oh, jenengmu sapa to? Kula Gatno. Meri kali swara kula. Aku wis tau ngrungokke swaramu ya arum tenan ya apik tenan kok ya. Anu nek mung jeneng iki gending apa roti ngono kae. Halus banget. Nggih, kula nyuwun dipun tambani menapa? Ya, engko tak tambani. Ning aja sok sudon karo kancane dhewe, durung karuan. Ya. Monggo saiki iki sing jeneng dolanan kaya ngono kuwi ora gampang. Kuwi ana hukume. Dadi ora usah sok curiga karo kancane dhewe. Ya ra? Iya, mlaju tak ada. Rembut iso omong tenan iki. Mingkar mingkur ing ngono. Mingkar mingkur. Loal, pun sesasi niki kula mboten entuk mangkat kali juragan kula. Wah iya. Ya wis coba ora. Agene jame anyar. Coba mbok njajal jam kuwi copoten. Non, Jam kuwi copoten. niki adus barang kula nggih. Jam ku atus barang dienggo Anti air. weh Kali anti bayar. copoten sik. Nggih, Bang. Wis, ndelok tak gawane. Mangke dipek. Ora. Aku ora ndek milik kamu jam koyo ngono nggon aku kek banget. Wis. Wah, wis tak sae ya. Nggih. Ngedak rene. Katno kula wonten dawuh penenten. Coba aku gumun piye Matur nuwun Bapak. kowe kok bali serak meneh ning nek nggih nyuwara mboten men saya bali ana matur nuwun men minjang teng kula caosi bawal ora doyan aku iwak ritok ngono kok jame penemban jame iki sing marai oh nggih wis tak sae engko tak larunge ning segara nggih rasane nek tuku jam iki sing larang ora sing golek le kuning ming 35.000 kok kuning men kaya emas mbela iki wong sugih pun sewu penemban kula menika kula menika tiyang bagus-bagus sak laladan Sidomaya. Weh. Sidomaya ngendi? Sidomaya panggenan kula menika mboten Sidomaya mriki. Oh iya, Sidomaya menika kathah sanget. Kula menika saking perbatasan antawisipun Jawi Tengah lan Jawi Barat. Oh, ngantos kula ngertos papan mriki menika mergi ombyake kathah wonten pendhita ingkang ampuh. Njaluk tombo apa? Penemban. Pangapunten. Sampun ngantos seru-seru kula isi. Kula menika nek pipis panas. Nek ngopo? Apa digodhog apa? Mboten, mboten. Ampun sembrono penemban. Sak sampun kula malam jemah kliwon menika sowan wonten Parangkusuma
Sakwangsulipun saking mriku menika nuwun sewu. Menawi kagem pipis menika pedhi. Kowe iki aku gah nambani wong kaya ngono. Aku wegah nambani wong kaya wong nakal. Wong sing angkara murka. Kowe pamite rono ngopo? Sesirih. Sesirih po dikum banyu sirih. Sesirih ngono, ora usah ngapusi ayo. Kowe ora mesake karo bojomu, ora mesake karo anakmu kok. Pokoke ngono kuwi apik, Kurang apa bojomu laden karo kowe? Kurang apa? Nek nganti kowe kena penyakit kaya ngono kuwi, kowe ora krasa terus nuwun sewu, tanggo berhubungan karo bojomu mulu kena, kowe dosamu tumpuk undung. Ora cengengesan tak tapuk kowe. Aku pendhita ora tanggo golek tombok, ora nggo nambani wong kaya ngono kuwi. Ora sakno kowe. Engko nek nganti parah bolong kuwi. Bener kula sampun tobat. Tobat karo sing gawe urip ora tobat karo penemban Sabdawala. Wis ora bali. Kula nyuwun dipun tanggulangi kemawon sampun ngantos meremen tekan pundi-pundi. Aduh, kok ya isih ana wong sing kaya ngene to ya. Sing tak golek iki apa to ya, Nyok? Nggih. Nggih. Anu bali kono. Nggih, ngestahaken dawuh. Wis bali, aku arep nambani karo kowe. Aku mau nambani perkara kaya ngono. Jenengku sapa? Kula Santosa ngono. Ketok kok wong-wongane. Anggere raine nglengos. Mesti kaya ngono kuwi. Ayo bali kono. Nggih. Dados kula mboten dipun tambani. Ora, golek tamba liyane aku. Aku mau nambani wong kaya ngono iki. Jijik aku nambani wong kaya ngono. Nggih, nyuwun pamit mbani. Sing ana mati kono.